Mas Udin bokat wis takdire wayuan papepatan nasibe bos es dadi istri enom bos es kusuk awan bengi muncul nangis ketuwon bos es susu ulah preman kenyataan bos es 77 bokat wis papepatan takdire wayuan papepatan nasibe papepatan jadi istri enom papepatan awan bengi bos es 77 mung bisa nangis ketuwon kadang-kadang kula nangis dewekan papepatan yen wis mikiri papepatan bos es 77 nasibing badan papepatan benci sarana wong wayuan papepatan ora adil ning waktu lan gilir yen awan kula ngadang-ngadang papepatan yen bengi kula nganti-nganti papepatan apa sih dipengin ketemu anak sampean wis bisa mesem gemuyung kula rimaning kenyataan papepatan bokat wis takdire wayuan Mas Udin nasibe dadi istri